Oh, titipan anak putu. Oh alah. Aduh, Pak wis tak tampa 100. Oh, ngonten nggih. Sak menika, Pak. Sesuk. Oh, sesuk. Iya ya. Tak kira ditampa sesuk. masuk. Titipan anak putu nika ditayep pripun? Oh, dipun bawani. Bawane piye? Bawane gak mlebu. Bawane ora mlebu. Oh, sak isoku, Mas. Ya, wis tokno kono. Apa? 6. Iso ngopo ketokno? Tau no. Ya. Barang oh, Mas. Hah? Barang oh. Barang. Barang. Niki bawane sing cekak mawon nggih. Oh, sing pinuk. Yen sing cekak sawerane 2000, yen sing mboten cekak sak njalukku cocok. Masuk. Sopo kuwi? Gegarane nggih. Nek lamun arsa mawon nggih. Iya kuwi. Nggih, kula kalih lungguh. Heeh, enggak apa-apa. Lungguh napa ngadeg? Lungguh iso ngadeg. Penakmu piye? Lamun ngerasa entuk jatuh krami Jancuk karo dilus-lus umbiak iku nak. Bendang wektu. Sekedap niki kan lenggah. Den prayitna ing pamilih ira. Ya wol yo. Bol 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 bol. Aja waton wadon wae. Aja milih wong bagus. Aja milik wong bagus. Lah nggih, nek ora ndek dhuwit. Oh, sak meten. Kaping pindho melek wong sugih. Ping 3 pangkat derajat iku bisa. Wau pun mriko niki mengke teng mriki nggih dikeki melih. Larut keneng sambang sarawungan kaping Sorokan manis manis. Yo, wul wul maremane den prayitna. Asik yo. Ayo ngadeg yo. Ayo lek, monggo Pak. Gemah ripah loh jinawi Kertaraharja iku Nuswantara bumine kancana uga waskala kanthi dasar Pancasila. Alasan isine iku kabeh dadi titipane anak putu. Prayoga budidaya slamete aja dilaleke ya padha nglestareke supaya bisa nganti ron tumurun anak putu. Ayo lek. Asik yo. Matur nuwun. Gemah ripah loh jinawi Kertaraharja iku Nuswantara bumine kancana uga waskala kanthi dasar Pancasila. Alasan isine iku kabeh dadi titipane anak putu. Prayoga budidaya slamete aja dilaleke ya padha nglestareke supaya bisa nganti ron tumurun anak putu. Nggih, alhamdulillah sembah nuwun nggih Bapak sinten asmanipun? Bapak Cipta Rasa sembah nuwun. Lah? Oh, iya, wis iya lho nggih Pak Cipta Rasa sembah nuwun. Hah? Inggih. Mikmu.